Hati-hati yo. Awas yo. Wis.
Dodin long so ayun ayun ao so ae e a e a e a e e a e a e a e awas ya hati-hati le oh oh tanah sakandrong awan rina kimas tanah sakandrong ya awas oh a e a e yo a o e a awan rina wangi mas tanah sakandrong dasar keporan nyata kandrong sumatini kemakmuran lala tanah sakandrong awan rina wangi mas tanah sakandrong dasar keporan nyata kandrong sumatini kemakmuran oh a
ya. Oh ah. Oh ah. Ah ah. Ah oh. Oh ah oh ah oh ah. Ah yo. Ah son. Tanah sale wong atiku kang bisa lalu. Siap ya. Ya. Alon-alon bae le. Ya oh. Oh ah. Oh oh. Oh ah. Ah. Ya. Sono. Oh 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 ah. Ah. Ya, pancene do giras-giras iki ya. Oh ah. Oh oh. Oh ah. Oh oh. Oh ah. Saya nambahi wangun dasar ayu lenjir kuning ora muka latiku dadi kopeng mesemah sampe aku wis trima kanggo kangen gurina wangi taras lewo hatiku kang bisa lali hati-hati ya. Doa saya nambahi wangun biasa rayu lecir kuning ora muka latiku dadi komik mesemah asatene aku wis panas kalewo hatiku kang bisa lali awas ya. Ae oh oh banget itu ya.
prasetya serasane ngroketke pas seduluran awas